Mateng guys ki alah emplok wis suwen alah ya lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini nenek jerene sekolah. Sekolah. Tuwekane malah melu apul enggak. Lho rojakku wis dadi guys ki mau. Ora nek sing nyotingno. Ini dhewe ya. Sampai wis baru dadi. Sampai aku ping loro wis ya ini. Padha. Godhek pelem masak. Terus ini adus. Ngene iki besok ben nek wis SD wis gak ngene. Wis gak apa. Ngan kangen Lali. Potoke esuk ben nek buah wisan. Wis ora ngarah. Lah piye ya? Potoke nek buah. Nek petuk Nek eling jak. sampe nek padha nyunatno apa padha anu teluk-teluk lho ya. Lah itu sapa sih Kak Sunat? Nyunati anu. Nganu sing STM. Ya Wis bak. nek pas sewah mantu. Gak Teluk-teluk. Wah. Mantu lho. Ngono. Lah, kotake wangi nonjok. Ya, ngene kene kok. Kok Naira nyunatno sing cilik. Kodak bisa aku ya malah ya rapi. Anakku lagi 2 tahun, 3 tahun. Aku nek nonjok lali jenenge pokoke wonge sing sowan sing wae gedhi. Ora saiki. Apa enek? Soalnya kan mau ora ono jenenge main. Wong tok iki wonge sing gedhi, wonge sing lambene ka lho. aja ngono. Aku lho ditonjok wong mertungi ngene piye. Mbak oleh tonjokan. Wonge jahat. Kondi ngono lho. Kondi sapa mari? Lah sing oleh sapa? Bojoku Pak aku. Mbah pokoke jenenge Sri Dodi. Jingan. Terus tak takoki kondi aku ngono. Paman lho. Apa? Kentang. Kentang wis ambil. Terus gedine Enteng-enteng dhuwit. Tempe. Tahu. Iki lho cipukno tahu paling. kok tak kei sambel mengko. HP. Tempe. HP. Ganti HP. Wah, ya. Mang tak kon nggo remukane nek ngomong kene. wah enak, guys. Dicocol mek kentang goreng. Jos. Kentang gorengnya gratis. Gratis pisan. Kaya anake timbang buku. Mbok lho. Yo ora gelem matoa. Ora doyan. Apa sih apa? Rembus kengko. Ayo, Mbak. Man. Aja sampai kendor. Oh ya, los. Ini bae wis elek lho. Wis karek mangan guys ki, cocok. Ya kayak santengan-santengan Bunda Joleno sik Bunda. Bundane yo kurang ajar. Loh, kok kurang ajar? Diulehno dhisik ngono. Aku gak sedo mangan. Kayak anteng-antengan. Si guys diweno gurune. Gurune tetep gak lali. Ora pokoknya mangan siji mangan kabeh, ora kabeh. Masuk. Apa to le? Iya nek bose wisan es kampul. Ki nek kokon budal langsung genjret kaya diwekasno ae. Pokoke endi sing enek nek kene iki ya sini iki. Endi sing enek. Jote iki tanpa direncana, guys, langsung. Ayo rujakan Wis anae kok taek. Iya. Kalau rasa direncana. Nanas. Nanas. Sing kene urung sing kene. Ala dadi grawukno ngono wis dadi le. Halo. Kene. Ayo. Rayu sing. Kae bule anake sapa? Adik Naina aku Mbak, adik Naina. Apa? Tapi pantes ya, Mbak ya. Heng nggawa sapa rene mang? Sampean, Mbak? Rujakan guys. Di sore aku dijak pecelan koncoku SD saiki TK neh wis. Personile ya iki ae pokoke. Anak liyane. Tukang syuting tak buat. Ya. Nyambel kasinan. Lho iki cangkeme medut.
tuwekan mbek warung. Tuwekan ya Allah. Iki kanggo gurune, guys. Sunggi. Ya Allah. Nah, Matane copok iki kayak gitu. Jadi duduk boya. lah gak pakai kerupuk, Mang. Enggak, kok gak tak kayak Gak sedeng ya? Heeh. Ini punya. Duduk les. Zon ki lho. Nah mainan sih. Kebuk. Nek bayine kaget kok. Kenapa? Udah Yuli. Iya, esek. Nah. Jangan sampai kendor. Aja sampai leku. Lho sing loro urung lho, Mbak. Kamu mau bunggune iki lho. Tahune buka, guys. Ndak apa-apa Apa timun apa bengkoang? Ya Timun apa bengkoang? Timun apa? Jadi duduk kamu apa? Apa jambu? Wah, Yanti kok kambali. Ya, Ya Allah. Oh ya? Yanti kok kambali. Mau apa es? Enak, Mbak. Apa lagi? Hah? Apel? Enggak ada apel. Rusak wis. Apel sapa? Adanya bengkoang. Nah, mau apa? Jambu. Kentang. Empahan anakku payu, guys. Kan sesak ndek rono iki. Omahe sing ndi separan. Omahe kula sing pojok kono. Apa? Hah? Aku meneng ae mbek. Ya Allah ngguri aku. Kok iso mepet kumbahan aku terus balik ya aku mang lho. Iya aku tak diteng aku. Tok nek, tok nek. Mati cilik. Ayo. Buang kok bayine sing ndi sing kemecer pokoke. Iki lho wayahe tingkep saiki. Dasteran terus sih. Anggap bayi. Kene iya. Aturan. Kene lho. Sampe mendok rene lho. Ki kok apa dienggo wong? Wong apa? Aku. Wah, ada kentang. Heeh. Jajan. Ngene iki kok yo mindon dari ini dulu. Kerupuke buka, guys. Nyatu. Mainan sama Sapa sing rum? Wes. Wewe ngono, Mbak. Apel ki. Kerupuke buka. apa? Ini loh, pelan-pelan Nduk, Kak, nduk, Kak, gede. ikut. Kak, dia ikut, Kak. Ki pokoke tanpa direncana dadi iki. Sing direncana ras. Heeh. Sapa sing dong? Apa? Snack. Wes, Mbak. Wes, wes. Apa komplek? Aman, Bon. Apa dulu? Mbak Fitri apa? Ngelepno, dari Mbak Fitri. Sama ini banyak nih. Apa wis pasaran? Gendeng iki lho. Sing ora ewa. Semune kono. Dutane sik akeh. Jadi aku ora buka es kok. Kok diamput jarine wis. Diombe anak kuwi oleh double lho. Wis. Oh, matok Kak. Iku coba coba sate. Dari tak singkrene ngono iki. Oh, golap. Golap. Esem double aku upahe 15.000. Iya, Bong. Kok pas iki kok cocok ya. Enaknya Heh? Kok lem ya? Heeh. Ngomong kok. modelnya beda apa Pak? Iya, enggak nih. Apa kalau kacung? Kalau enggak mah. Ada malah ceritanya sih. Padahal untuk mengejar yang ngeri. Betul, Mbak. Saiki dibanding iki. Long. Enak-enak Mbak Deni ya. Akhirane Mbak Deni dolane napa? Urung cair. Main sih ya. Tanggal piro? Ya. Kalau kan pilih enggak? Ada pasang-pasang Mbak, ngonten kok durasi kurang ae. Kuwe cocok. Yang penting temane wis oleh ngono ya. Nek aku anu Piye? entayangan maksudnya ngono lho. Piye? Ora kurang ning ngene. Sing betul sing goyang sing apa. Aku ki men ngono. Kalau guys kono mendung kalau. Nerusno konten sing rujakan mang lho Mbak ning sekolah ning cek kurang saithik. Cek kurang akeh ke separo. Iya iki engko. Rai. Heeh. Mendung ini. Mae malah arep iki.
Lah piye sakwise nek ora nek pangan. Lah ki mbari sira yo. Nete-nete ora ate. Lah, lho iki jek awan yo. Lah men yo jek awan yo. Ketat jam 2 ki. Ku ngenek. Aku mau mulai kayak jam 1 marane Amel. Setengah 2-an. Saiki setengah 2 paling. Mbah, malah Anak mak terus. sumut mak. Berarti nyambut mengaturan yo mak. Mbah, guys. Udan lah nek aja gluduk aja angin aku mau ngono tok. Iya. Aku hidup mulai marani Amel. Amel larang ngepel. Panasnya bayar mesti ungkep. Heeh. Tapi bayarnya Nek panasnya gak sepiro tapi ungkep. Iya. Genek angin. tenang. Sekolah keluaran ngepel laran buah. Ngono. Suwi. Suwi makane suwi aku. Dalam Heeh. sampai mulai kok. Piket is ngatek sing nyapu sing ngepel sesuk jek piket neh. Pikete. Sesuk piket neh. Lah tak dewek kan. Terus sesuk. Dadi bisa iki dadi gasak pisan kono. Poster ya. Iya. Mari belit. Anu desrak. Gak apa-apa yo. Gak apa-apa. Oh ngene. Kandhane kok nggo putih kok atase ngono iki. Asus. Apa kuwi? Gak apa-apa le oleh apa Loh. sesuk mak. Hari santri. Sesuk Apa, Mak? Awas gluduk lho, Mbah. Mbak kemedel kan. Aja ning sawah sik. Kumpul bareng selamat ya. Nah. Medel kalau kaya. Apa ini? Lu jalane kene lek. Apa? Iso ngene lho. Jenggleng tenanan? Lah, ora. Ya mau rong mangan piye le, Mbah? Bar mangan pindho. Wah. Kan tak iwak manuk kondi. Toko telu. Mbak, udan-udan aja nanti-nanti kalau kemedul, Mbak. Nang mae. Nang main sih. Apa ndondonan apa? Mak jagung. Nek jagung. Apa kok nek terang? Lah. Kan jam awan, Mbak. Sesuk misan. Barang nete-nete ra dipakai sak ide dek. Ya yo. Aku tak lebih Mbah lah, mang yo angin. Iki lho jek awan lho. Ngene iki kok nek banjir yo sampai sore biasanya nek ngene iki ya, Mak. Ayo tukang kenter lho. Awak kenter gak digage wong cilik. Mbah, kae tapi kayaknya ceblok kae wis putih kok. Baru bilang ngerti. Depak wis teko, Mah? Wis. Oh ya wis. Tapi Ora ora manja pakan kok. Alah ora lah sesuk golek esuk. Sing penting nang mau sanek nggo bengi ngono ae. Cek duwe, Mbak. Udan sawah baru. Mbah, mbok ya Allah, kok nek lara, nek kudalan ndek iki awake kudu lara. Ndek iki untune lara. Lho, Udan-udan, Mak. Bayem. ndekne pe produksi. Urut tak gecek. Urut tak gecek setengah gelas lah. Urung eneng. Lah ning gone Cipung gak duwe? Ada ora eneng bae melek. Oh, beda. Ini beda kok. Wong gak goreng kabeh nggonku kok. Ya wis jaluk, Mak. Urung tak gecike Lah iki nang pesen apa produk dhewe iki Lah. Produk dhewe. Dadi guluti. Wes ah. Wes sak mengalor tekan gone Mbah Yatiman kon entuk. Lah. Bandane sapa? Dandane wong goreng kok ngelok bulu lagi samplok wae. Gak, gurine lipah ku lho, Pole. Mageri lek. Apa tinggone dhewe lho. Los wong gone anake kuacul kabeh sak Tinggone enene. apa kan lho. Enek. Nggonku dhewe engko sing digo kandang kuwi ambekan nguri ya. Walah. Sampah kok. Eh. Kowe tak kulake. Ku lho. Bayar. Wah. Lemeng bero kamar. Walah, rekenek to kan. Lah ya, lho. Lek aku apa nandur kembang telang, Lek? Yo, aku seramban yo. Ya letter L. Engko nek aku gak ngatasi tak pekno kowe. Walah. Sombong sik sing penting yo. Gone mlendi. Nang ndi Lek terusan? Ning guritan iki riat jene. Kuwi kok Lah kok nek gak payu karek sak kilo 20 wak jempo iki gegere. Oleh oro. Kae sak bak piro. Iki regane mati. Karep mau sak murah. Karek sekilo 20 wak bungker iki dokore. Terus ki. Iya. Ali ya sesuk. Enak jane ke. Mari akeh sing nandur paling Mbak. Heeh. Aku apa enak kok Nandur sing larang opo ngono lho jene? bu turu kok ditingi digo. Iya, dipageri ngono. Engko wonge dipangan nyamuk. Ngene dipangan nyamuk. Lah ora kanggo Sing penting lek. nek gawe Tapi bayame
man. Mbak, sing Eh. pager membe gabah kayak gitu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Guys, gimana terusno konten ki lho. Kok Pak kok sekolahan ki ijik kurang saede. Mbong. Elek aku nak sendelok sithik lah gas pokoke meluncur aku. Kak, kudanan ya wis. Kudanan mbok lho ya. Ben jebeber. Bisa dia sak mana kok aku sak mana kosong. Potong kuwi. Kosong. Emang tak kuat iki. Aku tak jendela aku tak tutupane. Karenan tak uji kabeh.